Nggih ning kula nyuwun gesang nggih Gus. Kowe tak uripi. Nggih, kula nyuwun gesang kowe tak uripi ning kowe kudu teluk karo aku. Kowe dadi balaku. Kowe dadi kawulaku. Nggih. Timbang mati konyol. Melu bos anyar lak malah prayogi. Kowe melu aku dadi kawulaku. Nggih. Kowe kudu tobat karo aku. Nggih, Gus. Kowe kudu basa karo aku. Nggih. Pun kula tobat kalih panjenengan, Mbok. Sirah kula mangke keset to kono manut. Pun kula dados gedibal sampean lo manut. Yo ning mangi juli niku to welelah cegeh weteng kula. Welelah. Wetengku ngantek mengkek-mengkek. Deboke atos ra rame-rame. Piye debok? Kawe sore ngecepe ora tau bener. Ayo kowe kudu basa karo aku nyembah karo aku. Pripun? Kudu nyembah. Oh nggih. Pangtung Bandung, pangtung tak dedet. Sembahan cara ngendi? Niki sembahane Mas Kangko lah ngeten iki. Tung telang. Nguling ketak-tet. Apik wi. Pripun sae? Apik wi. Pangtung tak dedet. Wah, ya ngono kuwi ya. Pripun? Kowe dadi balaku, nggih. Ya. Terus kersane pripun? Aku arep menyang Candipuro, ngluruk negaramu. Aduh. Cilaka sampean teng Candipuro ngluruk ratu Gusti kula. Yo, mengko boloku mung karo kowe. Oh nggih. Lah mengke nek kula dimungsuh kalih wong sak negara, aku sing belani. Mengko pati uripmu aku sing nanggung. Ya. Nggih. Wah nek ngene iki ya entuk bos tanggung jawab tenan nih. Ah, elok. Yo, pati uripmu aku sing nanggung. Lah wau Raden Ayu putrine wau wis tak gembol, tak singitke. Wo ketoke nyingitke belane kok malah ndelikke primpen men. Tak gawuh yen negaramu ayo duduhno ngendi negaramu ratu Gustimu nggih. Monggo kula dherekaken lumampah lon-lonan nggih Gus.
Wulandani. Monggo Peneban. Wulandani padha slamet sak lakumu. Wulandani inggih Peneban boten wonten alangan satunggal punapa wilujeng lampah kula Peneban piye entuk gawe apa ora diutus karo Ratu Gustimu nyolong Endang Senggotawati entuk gawe apa ora angsal damel Peneban. Oh, syukur. Entuk gawe inggih angsal damel. Piye? Endang Senggotawati ayu apa ora wonge? Wah, radi lumayan. Ayu nek mboten disuntik irunge. Oh. Dadi wis entuk gawe kelakon mondhong Endang Senggotawati inggih. Landi wong endi? Aku tak pengen weruh. Ayu apa ora tak pengen weruh wong endi? Lah niki wonten wingking kula niki. Endi tutuhno niki? Kle. Sapa kuwi? Niki Kle Endang Senggotawati. Lah kuwi lanang nok cengelmu. Wow, kowe buta goblok. Wih kenapa rene sik. Enten apa? Lah kuwi lanang. Brengose sak kepel-kepel. Lho, sapa kuwi? Niki namine Raden Gatotkaca. Gatotkaca iki sapa? Niku sedulure Raden Samba, nak dulur. Kula nyolong Endang Senggotawati mabur ketip-ketip dijeloki ndas kula kalih niki, mandore niki. Lho, nek ngono nggonmu maling konangan remuk digebuki lho. Wah, gebuki Raden Gatotkaca. Terus kula sakniki teluk derek Raden Gatotkaca. Teluk piye? Kula teluk kalih niki bendara kula Raden Gatotkaca. Kula mboten teluk aja dipejahi. Lah timbangane kula mati lak pilih kula tumut Raden Gatotkaca. Wah, lha iki buta edan, buta teko ngono ora cetha. Lha iki teko maling. Bareng konangan sedulure kok malah pasrah bokokan iki piye? Goblok kowe iki. Wah, kuwi buta edan kuwi. Lho, lah timbangane kula pejah. Wah, anak kula sik cilik-cilik. Wah, sampeyan pripun? Lah terus niki kula badhe nderek Raden Gatotkaca. Nyanti ten negari Sandipura ngluruk mriko. Lho, lah wong ijen arep ngluruk. Lah apa menang karo wong sak negara? Lah mengke sing belani kula. Nek mriki ngluruk kancane kula sing ngewangi kula. Oh, lah buta edan iki. Mengke Ndara Gatotkaca ngamuk ten Sandipura sing ngewangi kula. Kula kalih anak bojo kula. Kula ken ngandhut watu sing ugi ngene. Mengke sampan kelena ajeng kula beti kenceng mriki. Oh, wasu. Wo, kowe buta edan kowe buta strip kowe. Milih strip. Mangsane rek. Wo, lah kowe iki nemen kowe iki. Wo, cah koclok cah edan. Oh, wis kenek ditata. Wis cah urus ana wis cah. Wasulan.
Lah bocah edan kok dikongkon. Werdan Wulandari, ayo golek papat sing jembar.